Sampun para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, nderek nepangaken kula Pendeta Wuri Ajeng saking GKJ Slogo Imo Klasis Wonogiri. Kepareng kula badhe ngandharaken renungan Sabda Winedhar tanggal 29 April 2019. Wawasan wonten dinten menika kapetik saking Ester 8 ayat 1 dumugi 11, Jabur 1 kali likur lan Wahyu kalih ayat 8 dumugi 11 ingkang kaparingan jejer mokal ewah. Ewadene waosan ingkang dados nats inggih menika Ester 8 ayat 8 mekaten. Kang iku sira padha nulisa bab ing ngatasé wong Yahudi kaya sak pamrayoganira atas asmane Sang Prabu lan kacap nganggo sesupe dalem. Iku ora kena kasuwak pisan-pisan. Dene andharan renungan Sabda Winedhar dinten menika mekaten. Saksampunipun Haman pejah ing saka panyulahan, sedayanipun ketingal sae-sae kemawon. Ananging kanyata bilih perkawisipun dereng rampung. Bebaya tasih ngancam tiang-tiang Yahudi. Sinaosa Haman sacara wadak sampun boten wonten, ananging warisanipun tasih gesang. Inggih menika serat-serat damelanipun Haman ingkang isi dawuh supados numpes sekathahing tiyang Yahudi ing daerah wewengkonipun Sang Prabu tasih kelampahan lan boten saged dipun ewahi. Sinaosa mekaten wonten kemungkinan serat-serat menika saged dipun ewahi. Inggih kanthi ngedalaken serat-serat anyar ingkang tingkat wewenangipun langkung inggil. Mila, Ester salajengipun nyenyuwun dumateng Sang Prabu supados nyelet serat-serat damelanipun Haman kagantos serat-serat saking Sang Prabu ingkang adhawuh njalari kawilujenganipun tiyang Yahudi. Ing swawunipun boten saged dipun ewahi, pungkasanipun saged dipun ewahi. Kawontenan ingkang sami mbok bilih ugi kita alami. Kados dene Ester lan Mordekai. Kita ugi dipun adepaken kalian kawontenan ingkang mokal saged dipun ewahi. Ngengingi sesakit ingkang boten saged mantun, ngengingi perkawis keluarga, anak sampun umur dewasa ananging dereng saged tanggal jawab. Umur sampun sangsaya tambah nanging dereng kaparingan yoga. Semah ingkang saben dinten kita dongaaken ananging boten ngalami ewah-ewahan. Peranganing brayat ingkang angel sanget nampi Gusti Yesus utawi bisnis ingkang boten ngalami pertumbuhan. Sedaya menika ketingalipun angel sanget dipun ewahi utawi mokal dipun ewahi. Ananging sampun ngantos kita cilik ing ati. Wonten setunggal serat-serat utawi meterai ingkang saged ngewahi sedaya menika. Meterai ingkang wewenangipun langkung inggil saking sadengah perkawis ingkang mokal. Inggih menika kagem Gusti boten wonten perkawis ingkang mokal. Kados dene Sang Prabu ingkang kuwagang ngewahi meterai Haman ingkang boten saged dipun ewahi, Gusti Allah menika langkung kuwagang. Panjenenganipun kuwaos ngewahi kawontenan gesang kita. Pitadosa. Mekaten renungan Sabda Winedhar ing dinten menika, Gusti paring berkah dhateng kita sedaya. Amin.